Iya. Ning sadurunge matur sing akeh-akeh, ayo anakku Limbo tak gandeng tanganmu sing tengen, ngucapake lan ngungkapake rasa puja lan puji syukur kunjuk marang Gusti ingkang murbeng dumadi Tuhan yang Maha Esa Allah Subhanahu wa taala Hyang Widiwasa. Ngono mak. Iya. Kang wis paring berkah kenikmatan, becik nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman. Iya. Moga tanpa nikmating pangeran aku karo kowe, sak kanca komplit bisa manunggal kang sarta tetunggalan ana ing adicara bengi iki, Nduk. Ngono ya, Mak. Pancen bener. Iya. Lah banjur bengi iki dalam rangkaian adicara apa mak kok katon wiwit sore gayeng gumarenggeng. Ngene ya nak, iki adicarane, iya adicarane tidak lain dan tidak bukan, ya kuwi bersih dusun. Oh bersih dusun, ingkang kagelar dening para warga masyarakat ingkang lenggah ana ing dusun Depok, Desa Sumber Rejo, Kecamatan Gondang, Kadipaten Nganjuk. Ngono, iya ya mak, iya ngestokke dawuh, Dadi iki bersih dusun sing dadi acarane. Bersih dusun ana sing ngarani nyadran, ana sing ngarani sedekah bumi, nek daerah lor ana sing ngarani manganan. Iya. Yang pada intinya sama, yaitu ungkapan syukure para warga masyarakat awit saka berkah kang sarta kenikmatane pangeran kang wis diparingake, wabil khusus diparingake marang warga masyarakat ing Laladan Depokno. Oh ngono. Iya. Disyukuri kanthi gelar seni lan budaya utamane wayang kulit. Wayang kulit iya, wayang kulit sing dadi hiburane tur manehe Nduk. Manehe nek aku nampa dawuh saka panitia, ingkang mapan ana dusun Depok iki ngenekake bersih dusun ya lagi pisanji iki ngadani adicara wayangan. Wo ngono, adat saben ora nate wayangan, ora nate wayangan. Ning hebat luar biasa apresiasi kang sarta antusias para warga masyarakat ingkang lenggah ana dusun Depok. Kebukten wiwit mau sore sing kepareng mirsani akeh, no. Iya, iki membuktikan no, membuktikan warga masyarakat Depok iki kabeh pecinta wayang. Pecinta wayang ning sing nanggap arang-arang. Oh iya. Mula kudu dikulinakne wiwit bengi iki. Iya, dimulai dari malam hari ini. Bersih dusun ya kuwi sing kagelar ana masyarakat Depok. Iya, dadi lagi pisanji iki mula awake dhewe wis sak trepe. Wis sak terpe lan sak pantese awake dhewe ngaturake panuwun. Ngono ya mak. Ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Iya. Terima kasih yang sangat banyak. Kunjuk marang sapa wae. Oh kunjuk marang pepundenku ingkang angka sepisan. Iya. Nuwun inggih menika ingkang paring dawuh medhar sabda mau sore no. Oh ngono. Sapa? Bapak Kepala Desa. Bapak Muhammad Arif Triyanto yen ora kleru. Ngono. Mau sing medhar sabda mau sore. Pancen kaya mengkono. Lan uga ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Untuk seluruh panitia semua yang tidak bisa saya sebutke, ora iso disebutke siji mbaka siji, sing wis ikut andil kanggo lumadine suksese pagelaran ana ing bengi iki. Ngono ya mak. Pancen bener. Uga ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan untuk seluruh warga masyarakat ingkang lenggah ana ing dusun Depok. Iya. Kang bengi iki awake dhewe wis paring kapercayan. Ya, warga Depok wis paring kapercayan, wis paring kapitayan marang awake dhewe sak kanca. Saka Sanggar Seni Asta Brata mijil saka Jalan Mastrip Gandung Kidul Nganjuk. Sing wis paring kapitayan utawa kapercayan. Mula kapercayan iki ayo digunakake kanthi bener becik ya, Nok. Iya ya, Mak, iya ngestokake dawuh. Alhamdulillah, wis bakune bengi iki hiburan.
Ternyatane ana tetembungan wong Jawa mbiyen ing lair angudi karya ing batin angesti Gusti. Betul, kuwi tembunge wong Jawa biyen. Heeh. Ing lair angudi karya ing batin angesti Gusti. Maknane piye? Ketoke bengi iki lek-lekan, ketoke bengi iki seneng-seneng ditanggapke wayang. Heeh. Ditanggapke hiburan, neng batine ngeleki dusune, ya, nirakati dusune, ya. Apa meneh acarane bersih dusun, bersih kuwi resik dusun wis ngarani. Aja to adicara sing setahun pisan ki aja mung nggo ngresiki dusune secara lahir, ya. Ning batine ayo diresiki. Oh ngono. Introspeksi diri mulat sarira angrasa wani. Oh iya ya Mak. Ditanggapne wayang ning dileki ditirakati dusune. Setahun pisan. Iya ya Mak, ya ngestokke dawuh. Mula biyung arep ndongake apa kanggo warga masyarakat ingkang mapan ana ing dusun Depok kang bengi iki wis kasembadan nganakake adicara bersih dusun. Dongaku Banyu Mili nok. Oh ngono. Muga-muga sak rampunge adicara bersih dusun, dusun Depok dadi dusun sing baldatun thayyibatun warapun ghafur. Gemah ripah loh jinawi karta tata turaharja, murah sandang lawan pangan cinaketok ing kamulyan tinebihna saka bencana alam. Allahumma amin amin ya rabbal alamin. Jebul kae sing tak anti-anti wis teko mrene. Yuk. Wis rada suwe babar pisan ora kabare. Sajake mundo malen odan sakepimpen yen pinuju keketrati esame amerati wis mari kangen muga-muga tansah tentrem atiku tenang lamun ati terang tajam mari kangen kula sira netron tajam Mas hi. jebul kae sing tak anti-anti wis teko mrene. Wis rada suwe babar pisan ora turu kabare. Sajake muda
yen pinuju geget lati SMA merati wis mari kangen muga-muga tansah tekan atiku dadi tentrem amulat netra kang tajem mari kangen mulat sira netra tajem nyas jatika. Jebul bae sing tak anti-anti wis tekan mrene wis rada suwe kabar pisan ora krungu kabare sajake rada lalen mung tansah dadi impen yen pinuju geget lagi SMA merati wis mari kangen muga-muga tansah tekan atiku dadi tentrem amulat netra kang tajem mari kangen mulat sira netra tajem jajanika. La ing sakartum la azidanakum bala ing kafartum inna adzabila sadid no piye tegese mak sok sapa sing ngunjukake rasa syukur sayekti bakal ditambah sing dadi kenikmatane ngono lan sapa sing kufur ora gelem nikmati pangeran bakal nampa siksa sing amat pedih ngono ya mak lah kuwi kabeh wis katindakake dening para warga masyarakat ingkang lenggah ana ing dusun Depok ngono nggedhekake rasa syukur nengenake babakan syukur marang purbaning Gusti kang murbeng dumadi pancene bener kaya mangkono no iya awake dhewe bengi iki dadi lagi pisanan wayangan Depok dusun Depok perdana wayangan bengi iki iya sing dipercaya sing ketiban sampur awake dhewe no ngono iya mula tambah sedulur ngaraketke tali silaturahmi tembunge agama ngandharake sok sapa sing seneng nyambung tali silaturahmi fa insyaallah bakal dijembarke rezekine kang sarta didawake sing dadi umure ngono ya mak iya pancen kaya mengkono pagelaran bengi iki uga disiarkan langsung no iya lumantar ya kuwi channel YouTube Asta Brata Media pancen kaya mengkono ya dadi iki sing kepareng mirsani sing kepareng ndongake para warga masyarakat dusun Depok anggone ngadani bersih dusun ora mung penonton kang mapan ana lokasi ora mung penonton ning TKP no iya nanging kabeh para pecinta wayang kulit para sutresna budaya sing lumantar channel YouTube pecinta-pecinta wayang kulit sing memantau lumantar luar negeri sing ning luar negeri iki uga melu mirsani melu nyengkuyung melu uyung-uyung ndongake dusun Depok anggone duwe gawe bersih dusun ngono ya mak iya ngestokke dawuh ing atase nggur sak dusun lho nok iya ing atase nggur sak dusun iso ngenekke wayangan sing semene gayenge ngono ya mak pancen bener kuwi nate ana penelitian kok no ana penelitian piye sing meneliti ora gemen-gemen ya kuwi isi Surakarta Institut Seni Indonesia Surakarta ya pagelaran wayang sing terbanyak ana ing Laladan Kabupaten Nganjuk
Pagelaran wayang kuwi sing paling akeh kuwi mapan ana ing Laladan Kabupaten Nganjuk. Oh ngono ya, Mak. Iya. Ing atase ora mung ben desa ning ben dusun angger duwe gawe ngenekke wayangan. Oh ngono ya, Mak. Iya, ngestokke dawuh. Heeh. Ing atase apa meneh jaman kemajuan jaman apa meneh kebijakane pemerintah ana efisiensi anggaran dadi angger ana adicara sing bersifat instansi kabupaten utawa provinsi kuwi saiki dibatasi ora entuk gelar kabudayan rena-rena mergo kena efisiensi anggaran dadi awake dhewe selaku pelaku seni dusun kok ngenekne wayangan dusun kok gelar seni budaya kuwi wis ngaturake panuwun kuwi wis jempol 2 no. Wo ngono ya Mak. Iya ngestokke dawuh. Ya iki sadurunge atur lelipur Kang Sarto ngedeke Mbak Yu Prigel. Iki tembange sing didhisikne no. Apa? Malik Slindro. Ya. Mau entuk titipan kok panitia. Mas Akbar tembang pepiling dipun dhisikaken. Wo ngono. Iya, Dadi nguri-nguri budayane, ning agamane ora keri, agamane ora ditinggal. Ngono. Iya, Dengan seni dan budaya hidup akan indah, dengan ilmu hidup akan mudah, dan dengan agama hidup akan terarah. Wah iya. Ya dibawani dhisik. Ya bawane dandang gula no. Wah iya. Nuhoni permintaane para panitia tembang pepiling kon dhisikke. Iya, Mangga Mas Heru dipun bawani langkung rumiyin dandang gula pepiling. Iya, Mangga Mas. Rukun Islam kang 5 puniki katindakna mring para sama aja padha ditinggalke disambi maca WA. Iki ana salam budaya Pak Dalang kula Bapak Oka Wibowo saking tlatah Amsterdam, Belanda. Dalu menika kula badhe nderek nguri-nguri budaya Jawi menika wonten request genting caping gunung dipun bawani, dipun jenglengaken pamburutan menika kula aturaken kagem Sutrisno Wayang Macucal di seluruh Nuswantara. Sugeng hamirsani, sugeng hamidhangetaken wonten tali asihipun. Wah nggih, lestari budayaku matur nuwun saka Bapak Oka Wibowo no. Wah iya, saka tlatah Amsterdam, Belanda. Wah iya. Lanjut Mas Her. Rukun Islam niku sahadate kang angka 1 Sahadate angka 1, sahadat Gustine ya sahadat Rasule. Angka 2 napa Mas Her? kang angka 2 salat dene kang telu Terus Ramadan nindakne poso
papat zakat ping 5 ngibadah haji rukun Islam sampurna. Tembang pepiling menika nggih kula kintunaken dumateng seluruh panitia sumrambahipun para warga gong ingkang lenggah wonten ing Laladan Depok. Mugi saged karenan ing penggalih lan dadya jampi sayah nok tombo kesel. Uga katur tukang pawon sing ngladeni awake dhewe. Suguh gupuh lungguh aruh ora nguciwani. Iya. Ya, pepiling didadekke karya besar Ki Haji Anom Suroto. Wah iya. Maka pepiling dados minangka salam mukadimah wonten ing season limbukan. Ya. Sampai
kanca-kanca wingi bibar menghibur ana ing masyarakat pengkol ngrami no. Oh wingi bengi ya. Iki banjur disambung bengi iki ning Depok. Sesuk ya sene Nganjuk. Ning endi ning Luyu no. Oh iya, ning Luyu sesuk bengi Sesuk bengi ning Luyu dalange loro. Oh iya. Iya, duet-duet. Karo kakak tertua. Iya. Sesuk bengi iki ana pamundhut akeh, pamundhut akeh diwaca sik. Iki mau ana sing saka Karangsemi nyuwun sesideman karo Kapelut. Ana meneh saka Bapa Sanidi Mbagor Wetan nyuwun gubuk asmara podang kuning dipun bawani. Iya, ya. Sareh-sareh waton pikoleh. Gliak-gliak watone kecandak, gremet-gremet watone slamet. Iya, Sing dianti-anti kudu dadi bukti, sing diantu-antu kudu lumaku. Iki awake dhewe sowan ora ijen. Ning saka kersane para warga masyarakat ingkang lenggah ana ing dusun Depok, uga nimbali Mbak Yuku saka Kediri ya kuwi Mbak Prigel Anjarwening. Iya, Iki borongan sak musike no. Oh iya, sak musike, komplit sak bergodo. Wah, jan ketok luar biasa, luar biasa. Iki musike senadyan lagi cetuk wis ketok kawin no. Oh iya. Iya. Senadyan lagi petuk, senadyan lagi tempuk karo musik. Iya. Ketok leh kompak, ketok leh gayeng no. Iya, sak bergodo digawe kabeh. Ya ketok ngetokne disumbutne karo dusun Depok anggone duwe gawe. Mula ngene lho. Sok nek golek bojo ki golek bus campur sari ngene iki lho. Oh iya. Dadi iso ngene ngono. Aku malah pengen ku bos tayub. Ya Mbak Prigel katuran jumeneng. Khusus Mbak Prigel ben disepoti karo musike. Oh iya. Hey! Hey. Oke. Depok bergoyang. Hey. Kira-kira aku nek gawa ngene terus payu ning daerah Tulungagung kok aku. Ning daerah Tulungagung genah payu aku. Cek. Wilujeng dalu selamat malam Mbak Prigel Pangayu Anjarwening. Sugeng dalu selamat malam Mas Akbar Anjarwening. Wah. Anak tambahane. Kak maksudnya Mas Akbar dan Anjarwening ngono. Oh iya. Ini anu lho Mbak. Kolaborasi yang luar biasa. Alhamdulillah. Antara AM dan AB, gitu. AM ki? AM itu Anjarwening Musik dan AB itu Asta Brata. Asta Brata luar biasa. Dan rame gayeng ya Mas. Rame luar biasa. Terima kasih. Moga-moga ada waktu lagi untuk berkolaborasi dan kawin itu tadi ya Mas. Iya. Iya. Jadi antara Anjarwening Musik dan Asta Brata itu harus kawin, Mbak. Harus kawin. Iya, itu maksudnya kolaborasinya biar berjalan dengan iya, harus mutualisme artinya gitu. Saling mensupport. Saling mensupport ben tambah rame ya Mas ya. Betul. Aku malah kelingan loh Mas Akbar. Kelingan kados pundi, Mbak? Bernostalgia apa ki jenenge? Pertama kali aku ikut Asta Brata ta Mas? Nggih. Iki seragame orange. Nggih. Orange. Biyen ning ndi yo? Ning Sumber Nongko Macanan. Macanan. Biyen aku dhewe. Saiki dikancani karo musik. AM. Remen aku lho AM niku cet remen.
Maksudnya musik iki. Musik. Seger Mas, seger. Kayak paracetamol. Ora apa-apa kuwi jamu ya. Maksudnya itu ini loh, anjar meneng musik gitu loh. Iya. Terima kasih ya Mas Akbar. Sama-sama, saya juga mengucapkan terima kasih. Kita itu lama tidak jumpa loh Mbak Brigel. Lama sekali, sudah ada 5 tahun ya kita nggak berjumpa Mas. Yoda kok suwemen. Menyapa warga masyarakat Sumber Depok. Nggih, alhamdulillah dalu menika kula sak kanca rombongan Astabrata dan AM saged sowan Ya. di hadapan masyarakat Depok. Sumberjo, Gondang, Nganjuk. Nggih, Nganjuk. leres nggih. Betul. Didongake ya Mas Akbar. Dongane pripun? Mugi-mugi ingkang rawuh sedaya mawon dalu menika tansah pinaringan rezeki ingkang lancar. Amin. Panjang yuswanipun. Amin. Diparingi kesehatan. Amin. Sing gadah utang muga-muga utange gek ndang lunas. Amin. Sing urung duwe jodoh muga-muga ndang diparingi jodoh. Amin. Sing gadah penyakit muga-muga ndang ilang penyakite. Amin. Amin ya rabbal alamin. Kula mireng pekabaran kalau wingi Mbak Prigel nggih sakit to Mbak? Gerah to panjenengan. Sakit to Mas. Lah nggih kula kan mboten sempet niliki panjenengan to. Nilii. Nggih. Nilii itu apa? Niliki menjenguk. Oh jenguk. Tak Nggih. kira lek nilii iki dilat. Duh, Oh enggak ya. Niliki Nilii kan niku- paribasane kayak makanan kan mencicipi kan didilat ngono Mas. Nggih. Maksudnya itu apa ya? Niliki iki piye ya? Basane Indonesia apa ya niliki? Menjenguk. Menjenguk. Iya enggak apa-apa, tapi kan Saman sudah WA aku. Cepat sembuh ya Mbak Prigel. Nah. Gitu. Saman kan sahabatku. Sahabat soulmate. Soulmate, Nah, iya. kita kan senasib serumpun sepenanggungan. Antara Sinden dan Dalang itu harus kah? Kawin. Kawin ya. Alah. Ya. Mbak Prigel. Jenengan Halo. mau pun ndongakne to. Maksudnya itu masyarakat sing duwe sakit semoga ndang sembuh. Sing urung duwe jodoh muga-muga dipertemukan dengan jodohnya. Iya, Saman kok amin banter dewe. Lah yo, itu maksudnya begini. Piye? Sampeyan itu selaku sudah saya anggap seperti kakak saya sendiri. gitu. Iya. Sudah saya anggap seperti kakak saya sendiri. Milo aku jaluk piye, Mbak? Menurutmu tutur-tutur panjenengan, maksudnya kriteria wanita seperti apa sing pantas mendampingi seorang Akbar Syahalam itu kados pundi, Mbak? Bingung aku Mas. Aku lek kon menjelaskan seperti itu tidak bisa. Karena selerane sampean ki aku bingung. Sinden yo. Nari yo. Apa neh? Bos campur sari yo. Terus tukang jaran yo, bos jaranan yo. Jadi sing di aku tidak bisa. Kamu jangan tanya kepadaku karena itu kan menurut hatimu sendiri Mas Akbar. Kula niku penting bolong kok. Maksudnya Iya ya, itu Dek. bolong pikirane supaya nek wis omah-omah iso membedakan menyaring mana yang baik dan mana yang buruk. Alah, ngono ya bener. Seperti itu loh Mbak Brigel. Iya ora iso no tekon kancane kan sing nglakoni sampean. Maksudnya kriteria wanita mestinya secara karakter, Mbak. Secara karakter. Heeh. Nek Mbak Prigel iki kriteriane laki-laki sing piye? Umpamane Lek aku ya Mas ya. Sing yo paling ndak gede dhuwur. gede dhuwur, Ya ben memperbaiki keturunan. memperbaiki keturunan. Terus suarane api. Suarane apik. Heeh. Terus yo ngayomi. Oh ngayomi. Ngono. Lek sampean ki kira-kira ya Mas yo, Iya. sing pantas tinggi seorang Mas Akbar Dalang ini Heeh. sing podo-podo senimane. Oh. Berarti kan paling ndak ketua tayub. Ketua tayub. Ya sinden. Sinden. Ketua tayub jere. Iki dalang gaul iki ra tau aku saiki. Ketua tayub mangklek. Seniman, Oh, seniwati. seniwati ya? Heeh, sinden. Oh iya. Sing dedeke iki gede dhuwur, Oh iya. cantik rodok gisul biasane. Nyapa sorak, Bu? Biasane. Oh, biasane. Heeh. Terus sing suarane apik. Oh. Ngono. Sik to iki
Aku iki njaluk secara karakter lho, kok iso tekan dedeke, gingsule, tekan sing bos padha senimane. Secara karakter iki piye ngoten lho, Mbak? Secara karakter Sing ya sing pantes lemah lembut. lemah lembut. Sing baik hati, sing ngerteni sampean seorang seniman. Adewe ngerti toh seorang entertain itu dunianya seperti apa? Betul, Nah, betul. sing ora cemburuan. Ora cemburuan. Iya. Jadi misalkan sampean gandeng karo aku, duet karo aku ki ora cemburu. Ora cemburu. Kirain Mergo kalau di panggung itu milik umum. Ah. Pelatku? Hah? Pelatku Pelat kuning. kuning. Nah, untuk Milik umum. Sama. Plat kuning itu nek kendaraan sapa ae oleh numpaki. Kendaraan Mbak Yu, kendaraan ya ampun. Kendaraan. Aku padake kendaraan dong. Mas. Maksudnya kalau diibaratkan seperti kendaraan. Ayo yo. Loh, Nana arep maju ngarep dhewe. Alah, aku sik. Anu sik, Mbak, Ya. aktor panglipur. Oke, belum afdol kalau kita belum bersolawat, Mas. Wah, sholawat dulu. Oke. Ini saya mengajak penonton semuanya yang hadir malam hari ini untuk bersolawat, Mas Akbar. Ben berkah dusune, Mbak. Iya, ben berkah ki acaranya bersih dusun. Dusun. toh. Iya, kita bersolawat bersama nggih, Pak Bu nggih. Iya. Sedaya mawon nggih. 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 Nah, Mas tabuana Mas. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Sedaya yo. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Yo Heru. Iki sing nyauri Heru. Oh, ngaten. Iya. Upamane piye? Umpamane piye? Sampean dhisik. Iya. Omah gedhe, omahe sapa? Omah gede omahe Pak Lurah. Ana garasi nggo gawe apa? Garasine Pak Lurah. Yo salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ana mobil-mobile sapa? Tak sauri. Ya. Ana mobil-mobile Pak Lurah. Mobile Pak Lurah kok gedhi dawa. Sik piye? Ana mobil piye? Baleni. Ana garasi nggo ada apa? Nah, iki lho. Ngono lho. Iki lho, ana garasi nggo ada mobil. Lah, mobil gedhi mobile sapa? Mobil gede, mobile Pak Lurah. Lah yo salatullah salamullah ala rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ana TV-ne sapa? Ana TV-ne Lurah. Ya. TV gedhi TV-ne sapa? TV gede, TV-ne Pak Lurah. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Saiki tak tekoni sampean kudu iso jawab. Kudu iso no. Kuwi kudu cerdas iki. Kudu cerdas. Nah. Awak dhewe kan spontanitas ya. Cerdas ki encer ning das. Ngono. Heeh, terus. Ana kurungane nggih wadah apa? Ana kurungan dienggo adah manuk. Manuk gedhi manuke sapa? Manuk gedhi, manuke. Muni ya. Muni ya manuke Pak Lurah. Sampean muni ya manuke Pak Lurah, sampean apa wis ngerti manuke Pak Lurah? Sik. Mamane dibaleni ana garasi gedhe
Nggo ada apa? Gadah mobil. Nggo ada mobil, mobil gede mobile sapa? Mobile Pak Lurah. Heeh. Ono TV, Heeh. TV gede, TV-ne sapa? TV-ne Pak Lurah. Iki mang kurungan Kurungan gak ada apa? Diadah manuk. Manuk gede manuke sapa? Manukku dhewe. Wis amane ngono ae, Mbak. Gak sido Pak Lurah. Aman-amane. Kok tak nek roh-roh kok tak blutut. Iya kok bluetoothan. Ngapunten Pak Lurah. Semoga jenengan sehat selalu. Amin. Lancar rezekine. Amin. Muga-muga gek nanggap astabrata ya. Amin. Iki anu Mas, planninge nanggap astabrata iki 2 minggu pisan ya, Pak. Oh iya. Setuju? Engko kepala lurahe kok kepala desane kok anu engko. Omahe dienggo anu ditulisi ngarepe. Piye? Kepala desa Sido Ludes. Ludes tenan. Ya, Mas Akbar. Dalem, Mbak Tadi Trigel. ada request. Request, heeh. Aku harus duet sama jenengan. Wah. Aku sowi ndak Kan nyanyi. biasanya duetku karo Mas Victor. Heeh. Saiki karo jenengan. Cek iso ora aku nyanyi. Isek ya. Isek to? Cek iso nyanyi ora gitu. Isek lah. Ya, jumeneng ya. Lagune apa? Oh, Ya, diwaca ya, kene. Oke, iya. Anu Mas, di Spoti. Sepoti dong, aku pengen Mbak Prigel ngadeg Sepoti. Aku Sepoti musik, Mbak. Mas, yo. Sik, hop. Spoti ngene. Tak pernah ucap hello ketika melambai. Harimau Malaya. Tak pernah ucap hello pergi kau melambai. Harimau Malaya. Iki piye gerakane piye? Ngene. Tak warai. Manut aku. Iya. Mosok dalang ngadeg kok harimau lho. Terakne aku ya. Iya. Tak pernah ucap hello pergi kau melambai. Harimau Malaya. Mosok dalang ngono ngene. Kudu iso. Mau aku munggah panggung tak gagah-gagahne lho. Heh. Mosok kono ngene. Ora apa-apa musuh wong wedok ya ngono kuwi, Mas. Ayo bareng ning kene sampean. Tak pernah ucap hello pergi kau melambai. Harimau Malaya. Anu, harimone wis pindah. Pindahnya ndi, Mas? Lah kan sinden pojok lho. Heh, Mas aku. Apakah lagunya? pisankah sama dhewe? Tapi sing nyanyi sampean lho. Ya, sing nyanyi aku. Ya, tak pernah ucap hello pergi kau melambai. Harimau Malaya. Aku wedi salah cekel. Mas aku. Akbar. Piye to kok salah cekel apa sih mbok cekel iki laptop Mate iki. sanggul gitu loh, sanggul. Iya, ini ada sebuah lagu. Lagunya apa? Ini adalah sebuah lagu yang menceritakan seseorang Seseorang siapa? yang berinisial Inisialnya apa? Akbar. Loh, inisialnya Akbar itu. Iya, gak. Ini adalah sebuah lagu yang menceritakan saman-saman backsoni. Anu kayak VTV. Iya. Ini adalah sebuah lagu yang menceritakan. Wih bakul es. Aku kadang meratapi suasana lho. Sing ngapi Mas, sing melo dadine kenek suasanane. Sing melo. Dramatisasi niki kenek ya Mas ya. Nek iso penonton ini ngantek nangis kabeh. Sampai nangis geru-geru ngono lho Mas. Ngungkuli telutur upama gamelane telutur. Ini adalah sebuah cerita seseorang yang bernama Ambon dan Nunuk. Nunuk. Iya. Nunuke sapa? Nunuke Ambon. Lho. Terus Nunuk sangat mencintai Ambon. Tetapi saat
Sakit mas sakit. Nunuke sakit. Sakit, Nunuke ya, sakit. Nunuke apa ambone sing sakit? Nunuke sakit mas. Lho, Lho. Nonton bareng. Iya iya. Apa? Kok rono-rono. Oh, ampun numpak motor, ya. Oh, ampun numpak motor. Ampun numpak motor. Tetapi Iya. sakit yang dirasakan Nunu Mas Ambon. Sakitnya gimana, Nuk? Nunu menunggu kedatangan Ambon yang tak sudah. Nunuke melar mingkup. Mas teh ngenteni lho melar mingkup ambek kepekane. Kembut ngono. Sehingga mereka tahu. Nanti tebek sone iki. beksone Mas, sing sedih. Iki duduk dono kasino. Iya ya Mas. Sehingga Wah, aku nek digandeng niku jiwa menafkahiku meronta-ronta lho. alah lambene Ya terus koyok wani-wani yo dul. gak wani aku. Terus Tetapi Nunu. Ambon dan Nunu tahu bahwasanya titik tertinggi mencintai adalah mengikhlaskan dan mencintai dalam diam. Betul Ambon? Betul Nunu. Dan Dewa cintalah yang akan mempertemukan mereka bersama. Nunuke kena lambe. Oh iya sorry Mas. Oke, tamat. Tamat. Ya, lagune kuwi. Oh, loh, iki wis berarti. Oh, gong. Oh, urung. Temane lagu ki ngono kuwi mang. Oh, iya. Antarane si Ambon dan si Nunu. Jadi si Ambon karo Nunu ki saling mencintai, Mas. Oh, Ning ada problem akhirnya mereka itu tidak bisa bersama gitu loh. Oh. Tapi aslinya mereka saling mencintai dalam diam. Tapi rong rabi ya Nunuk meng. Wrong. Lagi saya pacaran kok. Oh, cek pacaran tapi akhirnya nek masalah Terus akhirnya mereka tidak bisa bersama. wah, eman-eman Nunuk lah kowe. Yo anu bungkusan ae Nunu Arep tak jandal ning kamar arepe. Nyapa guyu nanggap. Guyang guyu. Lagunya apa? Guyu lho. Dewa Tresna no. Oh, Dewa Tresna. Kuwas katangon kula ngenteni Nunu. Mangga Nunu terus. Wis ganti deng ki. Heeh. Yo, Dewa Tresna. Iya. Dewa Tresna. Ya. Ya. Yo. Asap brother. Aku gerane nyontoh sampean. Ya. Was kadangon kula ngenteni diko labuh tresno nanging keloro-loro hati iki saya ora kuat aduh Kang Mas opo kudu nekat Aku sayang, aku cinta padamu. Orang ngira yen wis kasep pekaku. Ya kowe wis ana sing duwe. Aku bingung kok ngene katine. Hey! Oh ngilahen sekareng bawana landang Dewa Asta berada Anjar meneng musik. Hey! Mangan janji dan sumpahku ini Koda tresno
cara. Gak usah nangis Mas. Sabar Mas. Mong sawiji sing tansah ngegambi muga sabar lan telaten angenteni Yen mangkono yo tak nyuwun marang dewa tresna. Yo, hey. Dewa Dewa Hoki lahir sekarang bawa Mas Akbar. Oke. Semangat bro. Cok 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 cok. Melu aku. Hey. Wes kedamon kula ngenteni dika lampu tresno nanging keloro-loro hati iki saya ora kuat aduh Kang Mas opo kudu Oke. nekat. Aduh sayang, aku cinta padamu. Orang ngira yen wis kasep tekaku. Apa kowe wis ana sing duwe? Aku bingung kok ngene atine. Gak usah nangis yo Mas, sabar yo Mas, Ya, sabar yo Mas. iya nuk. Cak, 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 cak. Hey. Mama janji dan sumpahmu ini ada tresno sehidup semati. Demi cinta pengen duweni sewu cara bakal tak lakoni. Hey, Mong sawiji sing tansah ngegambi muga sabar lan telaten angenteni. kono yo bareng ndedonga hanya nyuwun marang dewa tresna. Hanya nyuwun marang Dewa Tresna. Oke, minta tepuk tangannya untuk Mas Akbar. Terima kasih. Luar biasa. Terima kasih ya Mas Akbar. Dalang kok jak pencilaan. Sing harimau, sing nunuk. Ini kapan nah garap dalang lirang ini? Ya, aku sowi lho ndak ngadeg aku. Duh. Lepak geringingen sampean. Ya maksudnya iki nek pas dalang sowi lho ndak ngadeg ngene iki. Nah makanya tak dek nih Mas. Ya. Nyapa toh? Mbak Prigel. Dalam. Niki wonten saking panitia mau kula dititipi wau sonten Iya. badhe yang akan naik. Iya, siapa, Mas? Dari keluarga panitia. Nggih. Jek tak bukane WA-ne WA aku ndi wong WA aku ndi meng. Yang akan naik nu nggih menika Pak Mujadi kalian Pak Jito. Pak Mujadi kalian Pak Jito. Dan juga Pak Arif. Nggih, heeh. Pak Arif. Pesan dari panitia wau sonten niki Mbak Prigel. Oh gitu. Nggih, Oh nggih. Monggo. Monggo Pak Pun Jito, aturi Pak. tindak datang pepanggungan. Oke.
Pak Pak Mujadi. Pak Mujadi sing pundi Pak Mujadi? Oh nggih, oh nggih. Oh ketemuan sama Loh. Iya ya, Dek. Loh. Wah, anu Mas. Berarti namung Lah niki paring asmane bebungan. sinten, Pak? Pak Dani nek nika. Pak Cito nggih. Lah sing Pak napa? Mujair wau pundi? Weh, Pak Mujadi. Apa? Oh, Pak Mujair mboten enten. Napa Lagune ngesaken napa, napa Pak? Pak Cito? Pak Cito. Oh, nggih, iki duet antarane Geri Mahesa dan Sinta Arsinta. No. Wow, nyapa munggah tok. Encang to, Pak. Enggak tok ewon. Niki lho. Malu-malu. Malu-malu kucing. Nggih, lagune mau napa? Ayang. Dawa-dawa. Nika nggih. Dewa. Apa? Duet karo Mas Akbar. Ora. Oh, gak to? Ndak iso. Duet karo Mas Heru lek no. Mas Heru, Iya, Mas. ya. Iki anu cintaku sekonyong-konyong koder ini. Pak Dani, matur sembah nuwun nggih. Pak Cito. Pak Cito matur sembah nuwun mugi lancar rezekine, sehat panjang yuswani. Jeng ben nanggap anu Astabrata dhewe nggih. Fit AM dan Prigel. Mriki lho Pak aja minggir. Lah teng-tengah mriki lho. Adewe koyo satru, Dik. Yo ki dihibur awake dhewe kledeke. Oh. Oh. Ledek. Direne Chandra ngono kengkeng. Bos Tayu be kan iki. Sing pengin duet asline Pak Wiwi lho. Alah ora. Karo aku wae ngono Cak. Ngefan karo sampean. Pak sinten? Pak Wiwi. Oh, Pak Wi. Nggih, Yo. sing dalu Pak Wi. Ayang-ayang nggih. Yuk. Yuk, Mas. Ayo. Barengan jarwening musik Astabrata. Suka. Spesial Depok Sumberjo Gondangan Jo. Ada Mbak Prigel. Ada Mas Hedu. Peteng rasane ati kananda sengiting lian hanyawan aku kowe lapo katresna. Limas wong ayu tak jaluk ojo seleh katresnan pancene tresno kuwi akeh pancoban. Arep tumeka ngendika tresnan iki yen to aku sliramu radiakoni Senadyan dunya ra bisa nampa bakal tak jaga yen dadi kabeh kang kuwasa. Kang mas kowe sing tak sayang ralilo aku kudu kelangan. Mas mustikane ngati dong aku siji tresno iki abadi. Aduh dewa-dewa ning asmara tuano hati kawula angkat kula lapo tresno datan kendang saking coba parewangi tak pateni lahire tresno kasuci kasunyatan yen to aku siramu isih nyawiji. Astabrata. Pak Cito, terima kasih. Depok bergoyang. Bareng Akbar sama Ya. Kang
dewa ning asmara kuwatno ati kawula aku kula lapur tresno datan gendas saking toko narewangi pamateni lahiring tresno kasuci kasunyatan yen aku siramu isih nyawiji. Terima kasih. Anggar Mani Musik Iya. Asabrana. Hey. Asabrana. Suka Antar Oke. Mas kowe sing tak sayang ralilo aku kudu kelangan Mas Musti kaneng ati dongaku siji tresno iki abadi dewa-dewa ning asmara tuwano ati kawula anggo kula lapur tresno datan kendhat saking coba tarewangi papateni lahiring tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih duh dewa-dewa ning asmara kuwatno ati kawula anggo kula lapur tresno datan kendhat saking coba tarewangi papateni lahiring tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji. Asabrana. Anggar Mani Musik Terima kasih Mas Heru. sampun katuran Ayang-ayang sampun daturaken. Terima kasih. Pak Lurah kali Pak Mujair. Oh nggih. Nggih kula timbalane Mbak Nggih. Prekel duduk dulu. Oh iya iya iya. Ah. Terima kasih. Istirahat dulu. Ah. Nah, kena nggih tuku rokok cacah ya, Mas. Iya. Engko gilirane Pak Lurah ya, Neh. Aduh Jan. Monggo Pak Lurah mboten ngirangi raos kurmat menika pamundutan saking para panitia, Bapak Lurah kalih Pak Mu sapa menglali aku malah melok-melok Mujair. Pak Mujadi kalih Pak Lurah, monggo katuran minggah wonten ing sasana budaya. Yuk. Woi. Ayo Mas Tiar. Monggo Bapak Lurah. Monggo Bapak Lurah kali Pak Mujadi katuran minggah wonten ing sasana budaya. Ayo.